iki ning ndi to asale? Sing kentong sapa to sing kentong? Asale ana totak. Kowe iki ra pinter sik Mbak. Sampeyan dadi Mas Broto dulu, tak ajari carane ngentong sing apik. Aku wis to. Aku kadung anget ning kene kok. Wis to, ndah. Ben ngerti carane ngentong. Sampeyan lak pemain wayang wong, Ruklina ketoprak, ben ngerti kentongane ketoprak. Ya aku seneng lho. Kae wis mulai abang lho, Kesi wis mulai abang lho. Terus lho ya. Ora bar iki terus biru kok Dek engko. Masamu. Ayo. Lah kowe ganggu lek kowe ketoprak. Ora wis tak tonton. Tonton iki tontonan iki. Serius. Tutuk. Kowe ngerti ra bedane maling karo ketoprak? Rayo, Mbak. Wabil khusus dumateng Bu Sri Pak Andreas sak kulawarga. Mugi-mugi saged dados pencerahan tumrapipun penggalihipun. Ya, monggo, Cok. Hidup ini adalah kesempatan. Dados kesempatan hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkah. Sudah jadi berkah. Kesempatan hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkah. Hidup ini adalah
Alhamdulillah, terima kasih Mbak Elisa karo Mbak Birgita. Ya, dengan lagu Hidup Ini Adalah Kesempatan, semoga kita semua diberkati Tuhan dan di tahun baru kita mendapatkan hidup yang cemerlang serta gemilang ya Mbak. Muga pengiran ngijabahi ya. Digarap cara lagu gereja kaya ngene kok ya iso gamelan. Iso wae, Nduk. Cara Islam ya iso, gereja ya iso, Hindu, Buddha ya iso. Wong gamelan nggih nabi wong mendem iso kok, Nduk. Iya ning iman-iman gamelane. Iman-iman gamelane iki bener. Iya, terima kasih mugi-mugi saged kinarya panglipuring penggalih. Nah, saiki genti ngaturake marang para pinisepuh, marang para sesepuh, merga piyayi mirsani wayang ki ya apa ki jenenge majemuk, Nduk. Ana sing sepuh, ana sing setengah umur, ana sing muda, ya ana uga sing isih bocah. Oh, mengkono. Kersamu piye? Ngaturake sing klasik luwih dhisik upamane Sinom Parijata Slendra Menyura. Ngono kuwi sing nembang sapa? Nah, sing wis kepareng berkomunikasi karo Bu Sri ya kuwi garwanipun Kakang. Wah iya, Iki wanita sing dadi mutiaraning rasaku, sing dadi jejantunging batinku, sing ora ana liya ya kuwi Bu Sukesi Rahayu. Ha iya, ngono. Matur sik Bu Kesi marang Bu Sri, Pak Andreas lan keluarga besar almarhum Eyang Harjo Semito, sumrambahipun sedaya para pamirsa. Matur nuwun sik. Ya. Monggo Bu Kesi lenggah wae. Nggih, Pak Dalang. Saderengipun kula matur kalih Bu Sri sekeluarga. Gandeng aku mau wis mbok lem-lem. Jari aku istrimu sing paling mbok cintai. Aku arep gawe pantun. Pantune piye? Langit biru di kota Ngawi. Cakep. Di tahun baru cintaku semakin menyala bersama Ki Cahya Kuntadi. Gimana sayang? Biasa. Ayo. Elah pengen Elisa lho kaya ngono kuwi, mbok aja sia-sia. Iya, terima kasih Bu Kesi, terima kasih. Balas dong pantunku untuk semangat di tahun baru. Ora perlu tak bales saiki, sesuk-esuk ayo. Saurunge sengenge jedul tak bales sesuk-esuk. Lah iya. Ayo matur sik karo Bu Sri sak kula wangsa, ayo. Inggih intinipun Bu Sri lan Bapak Andreas sekeluarga besar. Kula minangka wakilipun para seniman kru Madangkara, Sinden, Wiyoga lan Dalang Ki Cahya Kuntadi ngaturaken panuwun Bu Sri, Pak Andreas. Dalu niki kula sampun panjenengan percaya untuk menghibur keluarga besar Trah Mbah Harjo Semito. Semoga Trah Mbah Harjo Semito seluruh keluarganya tansah pinayungan dening Gusti Yesus, tansah pinaringan murah rezekinipun, panjang umur, keturunan anak putu ingkang soleh solehah, menjadi putra putri yang cerdas, menjadi anak yang berguna untuk keluarga, bangsa dan negara. Matur nuwun lan pun kesupen Bu Sri, Pak Andreas. Mbok menawi mengke taun ngajeng tambah rezekinipun sampun kesupen nanggapayang malih nggih Bu. Matur nuwun. Amin ya rabbal alamin. Sapa ngerti awake dhewe engko digawa ning Jakarta lho, Pak. Digawa. Kon ngopo? Ya awake dhewe ya ngene iki tanggapan. Oh iya. Menghibur warga Jakarta. Ya, kan panjenengan Ibu Sri menika nyambut damel wonten Jakarta, wonten ibu kota. Wonten Tangerang nggih. Nggih, beliau orang yang sangat sibuk sekali keliling Indonesia untuk menjadi salah satu abdi negara juga bekerja sama dengan Kementerian Pariwisata kalau ndak salah. Nggih. Nggih, leres. Yes, matur nuwun Bu Kesi. Intisarine awake dhewe nderek ndongaake muga-muga Bu Sri sak keluarga tansah pinaringan sehat kuwi sing baku lan uga panjang umur, murah rezeki. Ya. Amin. Mula yo saiki aturna luwih dhisik Sinom Parijata kunjuk dumateng para pinisepuh. Ya. Monggo Bu Kesi.
tambah asa umure ra dawa matur sembah nuwun sinom wis katur ya Mak. Pancen kabeh wis diwujuti karo Bu Sri sak keluarga. Ya, buktine awan mau ya wis campur sari siji dhewe sing dipimpin karo kancamu sekolah biyen. Ya kuwi iki Arif Sarjono. Saiki wayangane lan nanjakake bintang tamune. Sapa? Pak Haji Gareng Semarang. Wah, Pak Sumar Bagio. Yo dipethuk nganggo dayoe teka. Monggo, Cok. Dados. Sugeng dalu Raka Mas Gareng. Sugeng dalu Mas Yoyo. Manut informasi ingkang kula tampi jenengan malah wis marambah makaping-kaping dipun timbali wonten keluarga besar Eyang Harjo Semito. Nggih niki wau kula pun disebawa kalian Bu Sri terus manyeng ngoten wah kelingan wis tau sowan mriki. Ping pira? Wah kula angger duwite pun entek lali Mas. Ora urus kaya ngono kuwi. Ampun dieling-eling mengke ndak mboten ditimbali melih. Oh ngaten nggih. Dadi tem mriki niku tetep fresh baru anyar lagi. Nah ngaten nggih. Wong mlaku mriki mon kula pun mboten kelingan aja dikandhani kali kanca kula. Pun tau mriki Pak. Oh ya disyukuri le berarti iki tanduk tegese nyambut gaweku ketrima rikala biyen. Alhamdulillah nggih. Wong pancen nyatanipun Bu Sri sak keluarga menika anggenipun tresna kalian budaya, ngrengkuh kalian para seniman menika nggih sangat luar biasa. Buktinipun nggih hidangan menika banyu mili mboten wonten kendhatipun lho Mas Gareng. Pun niki sing keladuk wani kurang duga gur siji. Napa? Yamene kok wis metu kopi lah mengko metu apa? Lah kersane piye jenengan niku? Kopi niku pun wancine ngantuk lagi metu kopi. Niki dereng ngantuk pun di kopi mungkin ngantuk nggih bablas turu. Sing jenenge seniman kudu tanggung jawab. Tegese kudu profesional, aja mung tergantung karo hidangan dan minuman. Ning sampean kudu konsisten. Gandeng dipercaya karo Bu Sri sak keluarga, carane piye tetap dengan semangat yang hebat untuk menghibur warga masyarakat. Lho yen kula niku tertib kok Mas, wong aja meneh kok nyambut gawe lagi budal mawon kula pun gasiki. Niki
napa keperluane bersyukur niki tembus disyukuri diberkahi. Mula Semarang nu peteng dedet lho Mas. Nggih. Dugi kutha entuk 7 nu udan deres. Brus. Sik. Kutha napa? Kutha entuk 7. Sing pundi niku? Semarang, Ungaran, kutha entuk 7. Salatiga. Ayo salah 3 lah entuk 7 to. Oh iya. Oke. Wah, lah kok lengan napa sing kula gumun bareng mlebu kecamatan Sampingan niku kok Kecamatan apa? mriki iki kecamatane Samping. Kecamatanipun Sambi. Lah ya sambilan lak Sampingan to, Mas. Niku kok iso terang gasik upama teles pun lumrah ning mboten nganti makbres. Saya pun tumuju teng Kedung Kebo mriki. Mriki dusunipun niku ingkang leres Kedung Gudel Mas Gareng. Alah kok biyen kok gudel terus saiki wis gedhe wis dadi kebo. Wilayah kaya biyen mangsa gudel aku rene biyen gudel saiki ya wis kebo. Iya. Niki tegese lek gadah damel keberkahan. Amin. Niki wah jan matur nuwun lho Bu Sri sampun nimbali kula makaping-kaping niki. Lho kowe iki titenono. Wong wedok ki angger jenenge Sri kuwi pinter memanage apapun rumah tangga maupun ekonomi. Buktine apa contone ndi? Niki Bu Sri, bojoku. Loh, bojomu sapa? Sri Yohan. Wah, bojoku ki angger ngene iki duit sing nata bojoku. Layak Bu Kesi wingi transfer ya rekeningi ya bojomu Bu Sri Rahayu SE. Kandhane kok Mas. Aku dadi iki kari nglakoni tok iki. Lah piye to? Lah ning ya ora apa-apa wong kabeh iki kanggo anak bojo. Ah iya. Dadi kanggo keluarga kaya panjenengane traing Mbah Harjo Semito. Harjo Semito kuwi lak ngrukun ngene iki aku seneng lho Mas. Dadi bola-bali wis tak jlentrehke. Kalau sebuah keluarga harus tahu arti keluarga. Apakah arti dari keluarga? Keluarga itu terdiri dari beberapa suku kata. Keluarga. Itu keadaan apapun baik suka maupun duka harus selalu bersama-sama. Lu ki lupakan egoisme masing-masing. Arahnya harus selalu berpikir positif. Terakhir gagasan harus sesuai dengan situasi dan kondisi yang ada. Nggih. Gandeng iki keluargane Eyang Harjo Semito mohon dipertanggungjawabkan sisan gawe Harjo Semito per suku kata maknanya bagaimana harus dijabarkan. Har kuwi harapan beliau keluargane bisa rukun. Jo nganti cerah bubrah. Sebisa mungkin sampai akhir hayat keluarga tetap bersatu. Nganggo mie barang toh? Harjo Semito kok mie barang piye? Milo anak putu ya miturut nganti saiki ya rukun. Terakhir to lho iki tata gelare manggone beda kutha ning tracere tetep kene Harjo Semito. Wah ya elok tenan. Aku ki aku seneng lho iki beliau nuwun sewu mergo sing tak tepung utawa sing aku ketemu Bu Sri. Beliau itu termasuk orang iki ana kata-kata yang baik. Beliau itu selalu berpikir ke atas untuk memohon. Berpikir ke bawah untuk selalu bersyukur. Berpikir sekelilingnya untuk saling berbagi. Dan beliau tidak pernah berpikir menjadi orang sempurna, tapi selalu berpikir untuk menjadi orang yang berguna. Wah iya elok. Ora neh ramokal wis marambah makaping-kaping jenengan ditimbali karo Bu Sri, wong nyatane pinter kaya ngono Pak Gareng. Aku tak hati-hati kok Mas. Aku ki tak hati-hati. Tak hati-hati mergo aku wis ngerti. Untuk bisa berjalan kita harus berlatih
cukup 1 tahun. Tapi kalau untuk menjalani hidup ini butuh waktu bertahun-tahun supaya hidup kita tidak salah jalan. Wah, iya. Kata mutiara dan bijaksana. Iki ora mutiara iki yo Senja Utama, terus biru malam, Kuwi kereta api ya, Argo Nyok. Sindoro. Tegese kata-katamu iki bergas apik penuh nasihat ngono lho. Lah ya kuwi. Ya. Dadi ngono lho Mas, dadi awake dhewe iki hidup harus selalu belajar. Dadi ora ana kendhat anggone mikir lan sinau. Bener mergo sak larang-larange bondo kuwi ngelmu ya ta. Sak apik-apike tumindak kuwi sinau ngono kae. Heeh. Aku cocok. Heeh. Ini tenan lho iki nggone rowo lho. Iki biyen ki riyen nggih teng mriki nggih Bu Sri. Nggih teng mriki nggih. Wah, marai jarake biyen le nanggap kesuwen dadi aku lali. Ayo kudune ditimbali ya matur nuwun. Tur ya ditata bergas lho Mas Gareng. Sing genah duit utawa rezeki sing tak tampa saka Bu Sri iki temonjo tumrap anak-anakku Mas. Kok iso? Ya tak nggo bayar sekolah terus terang biar nih pas kepepet wong kondisine Covid barang kok Mas kowe iki. Nalika Covid jenengan ya prihatin to kuwi. Kuwi lho tak critani. Aja sok wong dadi wong sombong. Wis aku wis nglakoni dhewe. Kapitunan rugi tur bermasalah uripku. Jadi ceritanya aku kira seorang nun sewu niki mboten jeneng pamer kula mung cerita sak entene mawon. Kula niku PNS. Lah, gandeng PNS jane kuali. Kula niku jane seniman nyambi PNS. Mboten PNS nyambi seniman. Dadi seniman nyambi PNS. Gandeng aku garenge laris, terus aku ngajokke pensiun dini kurang 5 tahun. Wong tanggapanku laris we kok. Ben bengi tanggapan terus ya. Ngapain ngono to? Wis delala kok di ACC. 2018 di ACC SK pensiunku teko. Mudhun lah kok 2019 ndara corona rawuh. Weh, bosok ra kowe. Dadi jagake tanggapan 2,5 tahun meringis ning omah. Wah ternyata wong sombong iki entuke rugi karo rugi. Mula kae to dawuhe para pinter wong kibir iki bakal kejungkir ngono kae to Mas. Bener wis. Lah iya. Wis aku wis ya ini teguran Tuhan kepada saya. Ning saurunge Covid teko jenengan lak tanggapane wis laris tegese tabungane wis pirang-pirang to kuwi. Lho. Kowe iki seniman kok dudu? Seniman. Kowe seniman aku ya seniman. Padha. Kowe ngerti to pola hidupe seniman ki piye? Lah piye? Entuk saiki entek engko. Kuwi lek awakmu lah aku ya ora tetep disimpen ditabung. Ora ya mergo kowe entuk bojo galak kuwi. Ora galak ya tertib bojoku ki. Bisa bedakne ora tertib karo galak. Iya ya paling perbedaane mung tipis. Nyuwun sewu Pakde Gareng. Nun. Mudhar kowe Nyuwun ayo. sewu Pakde Gareng. Nduk. Enten ngeten lho nggih paribasan ngeten. Bojo galak. Bojo galak itu belum tentu untuk menyengsarakan. Namun menjadi bojo galak itu adalah wujud penyelamatan suami. Bener kuwi. Lho, kuwi lho nyelametke kowe. Saiki mang takoni ibu-ibu sak niki sak mboyo lali. Nek mboten galak, bojone ya mesti aneh-aneh ra ndek wedi. Wah, ra ndek wedi bebas. Saya konoan kuwi. Ngapunten Bu Sri, benjel lek wayahan melih bintang tamune ampun Gareng nggih. Iki ngopo malah ngobongi wong omah kudune lek ngedem-edem Bu Kesi yo. Malah diprovokator iki lho. Lah timbangane kok ngamuke nyang aku. Loh, iki ngene lho. Kowe masih tak dus dina ping 1000. Yen pancen cintamu kuwi cinta sejati lan kowe kawahyon jodoh ora bakal pisah. Loh, aku ki ngomong ki nganggo teges. Apa kok aku ngarani kewahyon jodoh? Maknane ora mung kewahyon bojo, mergo bojo karo jodoh beda. Yen bojo itu bisa dipisahkan oleh berbagai masalah.
Tapi kalau jodoh yang bisa memisahkan hanya maut. Oh iya, apik. Dadi beda ya jodoh karo bojo. Wah, kowe kari milih. Milih piye? Ya kowe pilih jodoh apa bojo? Ya jodoh. Nah, lah mau neng mburi jare bojo. Jodoh lah ini jodoh. Mau kena kalau Mas bojoku ngono, ora jodohku kok. Lah aku ora ngerti sing kok jabarne iki jebule apik Mau jodoh. bojo ora jodoh. Piye kuwi? Gandeng niki wau kan keweden kalih kula to Pak De. Dadine saniki malih jodoh. Ya mbiyen bojo, ning saiki jodoh. Mergo usia pernikahanku iku wis 15 tahun. Lah kuwi. Mula aku karo Mas Cahya Kuntadi pengen nulat lekase kekeluargaane keluarga besar Ibu Sri kelawan Bapak Andreas. Muga-muga jodoh sampai maut memisahkan. Amin, luar biasa. Tepuk tangan untuk istri ki luar biasa iki kan. Kuwi di Cinta rumah tenan iki. aku lek ngono. Pinter kuwi. Mau jare ngitunge ruwet. Kowe iki lambemu ngobong terus to kowe iki? Pas aku seneng. Aku ya anggere ana kanca rukun Sri. Pak De Gareng. Nun. Nyuwun sewu. Jenengan tresno kalih kula kalih Mas Cahya Kuntadi to. Piye? Nah, lek jenengan pancen pinter tenan, lek wau ingkang jenengan terjemahkan kan Ibu Sri. Saniki coba jenengan terjemahke asmane bojo kula Cahya Kuntadi. Lek jenengan saged terjemahke, panjenengan mengke kula caosi napa nggih tali asih saking keluarga besar Bu Sri. Lah niki kanca-kanca pikantuk rokok sedaya termasuk niki dipun paringi sedaya amplop niki cacahe komplit 1 kru 50 orang. Nah niki mungkin kula bagi kali kanca-kanca matur nuwun Bu Sri, Pak Andreas. Termasuk niki lho, napa jenenge? Oleh-oleh bingkisan. Nah, ayo saiki jenengan terjemahane Cahya Kuntadi lek apik langsung tak bagi nang kene. Apapun saya lakukan demi rokok. Martabate kok kalah karo rokok iki piye kowe iki? Lah wong ki dopingku ki ya rokok ora. Ora ngerokok ya kecut, pipone anyar ora ndek rokok ngopo? Oh, iki sido lagi. Iki ya dirungokke. Ya sing apik ora. Jenengmu sapa? Lho. Mbak iki arep entuk rokok karo jenenge dalang ora apal Sing ora. tak eling-eling mereke rokok ora jenengmu kok. Cahya Kuntadi. Cah Blitar manggon ning Karanganyar, ya ora? Bener, Yo. Ya iki dalang sing nyambi dosen, ya ora? Bener. Kun. Kuncara asmane dalang sanggit, ya ora? Ta. Tandange ngedapi-dapi. Dipek kesi, ya ora? Pinter. 100 Pak De Gareng. Gur salaman tok. Oh tenang, Mas Cahya. Napa? Nyuwun sewu, kula badhe kepareng nyuwun wedal sekedap. Napa? Ngaturaken tali asih tondo tresnanipun Bu Sri sekeluarga kunjuk dumateng sedaya kru, yoga, sinden lan kru teng Jawi. Nah, niki ngajak dilut ya, Pak. Lho, entekane rokoke didom. Oh iyalah. Didom yaga. Lho kuwi sing pancen bagiane yoga kok pancen kuwi kok ya. Kowe entuk rokoke mergo aku wingi aku nyalek ora mbok pilih. Bojoku loro dhewe ya. Akeh men to bubu. Sik amplope Pak De. Bojomu ki Sindene ya tenang wae, tenang. bojomu ki aja mbok kei rokok terus rokoke sak gawekno grobok ngono lho. Kanca-kanca pengrawit Pak De sik. Wah. Iki jane iki bojo dalan padha poletor to ta. Mbok langsung di pasarane war madum stok sitok ora. Pak sesuk apa saiki? Sesuk ya. Ayo. Lah kowe kadung mudhun ya diserahke, mudhun mar ngopo ngono kali kok. Wah. Bojo dalan yen ngitung aja meneh kok duit amplope didirat kok ta. Den raklet. Mundur sik ngitung nang kono, koclok iki malah ora. Lho ki saking gembirane mergo entuk Sekedap tak hitungin bonus. nang mburi. Wah, wis. Iki pikantuk bonus saking Bu Sri sak keluarga. Niki Nggih. bikin ngaturaken soalnya Pak Dalang. Nggih. Wong kok kowe padune kowe meri kowe. Mari apa? Oh kowe iki wong lanang ki pancen cucuk lampahing keluarga. Ning yen bab keuangan tetep kudu wong wedok sing ngatur.
tur. Lho buktine ya ngono kok ya. Ah ora, padune kowe sing kepengin kowe sing ngedum kok. Wong kowe wis dikeki rokok lho. Wis to. Kowe ki lak trimo nyedot to. Lah terus? Nah. Kok nyedot piye iki? Iki kowe. Lah terus? Iki aku. Loh. Sing sampurna mil ki dalange. Awakmu ki apa kan remil awakmu? Endi? Rokokmu. Rokokku ora sampurna mil ku yen tuku dhewe gandeng iki dikeki ya sak olone. Lah kuwi kok biar kok rokok kuwi nggo. Apa? Kuwi ya kok rokok. Didol. Lah, Wong diparingi ya ora dirokok. iya. Wong kurang to kowe. Kurang apa piye? Mboten monggo mriku. Nek tenan lho niki kabejan tumraping seniman yen ditimbali piyai kados keluarga besaripun Pak Harjo Semito menika. Nggih. Mila seniman niku yen mulya ya ngungkuli raja. Leres. Nek pas rekoso ya sak ngisore kere iki tenan Mas. Nggih pun yen ngeten iki suguhane banyu mili ning anggar wis rekoso metune banyu putih tok legeken. Karo nguyah nguyuh niki jenengan tak goleke kanca. Ayo. Sinten? Janjane sing dipatah supaya ngasta ndalang ki ora mung aku tok. Ning sejatine iki duet karo Mbak Elisa. Lah, supaya Mbak Elisa matur dhewe karo keluarga besar Eyang Harjo Semito, mula panjenengane ben jumeneng luwih dhisik Mas Gareng. Nggih. Ku tak tang dang. Oke, monggo Mbak Lisa. Yuk. Dalu Mbak Lisa. Ngaturaken sugeng dalu wilujeng dalu masange Yulimbo Pak Cahya Kuntadi ingkang kula tresnani, Pakde Gareng ingkang kula hormati lan kula puji-puji pepunden kula. Amin. Yang jagat raya. Pepunden jagat raya. Aku kaya globe. Sampeyan aja kesusu seneng. Terbukti loh. Seorang Gareng iki ora mung siji loh, saiki teng Tlecek kaya tumo ning ndi ana gareng pletek gareng niku kan berarti minul yang jagat raya. Nek ya ora kaya tumo to. Kok terus pating Tlecek kaya telek. Itu berarti kan berhasil toh Pak De. Sampai di istilahnya banyak yang meguru kalian panjenenganipun. Aku ora iso berbagi rezeki arupa duit ning berbagi rezeki arupa kepinteran. Kabisan, ilmu. Nah, niku lebih apa ya? Lebih mendalam dan bisa lebih durasinya lebih panjang. Nah iki wajan kabejan piyai mriki niki sowan niki Elisa. Sapa jenengmu? Niku lho sampun katulis kaserat Elisa Orcarus Alaso SSN MPSI. Oh, sarjana seni mambu pesing. Magister psikologis. Jangan emosi, Waduh, jangan emosi. Mas Alisa Orpecus. Ora pecus. Orcarus Alaso. Orcarus Alaso. Injil leres. Orcarus Alaso ki apa nama marga, Dok? Boten. Laso ki Orcarus itu maksudnya ki shining. Nur nek cara Jawa. Oh. Cahyo. Iku. Ya, sama cahyo. Oh, cahyo. Nah, basa kerene Orcarus. Cahaya. Jane Orcarus karo cahyo iki padha. Plek. Gitu. Sama arti. Plek. Sama arti.
pati. Ning akhire ra iso plek mergo bojone galak. Nggih. Wah, iki esen ki kowe biyen sekolahe Seni, leres Pak De, riyen wonten seni. isi apa isi STSI? Isi Yogyakarta, jurusan pedalangan. Oh. Nggih, lan kula tapi wis isi ora STSI apa? STSI mbiyen ki Sekolah Tinggi Seni Indonesia. Nama Terus lampah. munggah derajate dadi institut. Jare rektormu ki STSI sekolah tanpa sinau iso. Ora ngawur, tetep sinau. Lek sinau malah lebih ganda, lebih akeh. Oh ngono ya. Ning sah. nggih. Iki kamu betul-betul mencerminkan bahwa seniman sekarang tidak bisa dipandang sebelah mata dengan adanya seorang seniwati seperti kamu. Kok ngaten? Loh, kejaba pinter, wasis dan mumpuni. Nggih. Loh, wis Mumpuni nggih kowe iki mboten. paket komplit. Pinter, ayu, bawaan apik, dandan besus, iso diapusi. Niku sing poin penting. Kene diapusi. Ning sing baku ngeten Mbak Elisa jenengan Nggih. Perlu wigati menika matur Injil kalian menika Bu kula Sri ajeng Saputra matur, nggih, Ibu kalian Bu Sri, Pak Andreas Sagotra sedaya kulawarga besar Harjo Semito. Kula menika kepatah dados dalang sejatosipun. Bengi iki. Nggih, dalu menika kepatah dados dalang duet kalian Bapak Cahyo Kuntadi. Nggih, sampun rumiyin sanget nyuwun mendhawuhi saya sama Pak Cahyo untuk duet. Biyen. Nggih, nanging dilalah kersaning Allah. Piye? Menika kula wonten alangan. Oh. Nggih, alanganipun dilalah ibu saya baru sakit jadi nggak ada waktu untuk bisa Berlatih. kansen. Nggih, kencan bareng karena harus menunggu di rumah sakit lama. Betul. Tadi yang Nggih. nyambut gawe separuh-separuh ya rapi. Nggih, leng mekaten. Jadi kemarin saya izin Bapak Cahyo sama bisa diteleponkan pada Ibu Sri dan keluarga. Nggih. Menawi kula nyuwun pangapunten ingkang kathah mboten saged duet kalian Bapak Cahyo. Ning ngaten. upami Elisa Sios dalang mengke malah bingungke Bu wong ngomongane pating pelkutuk ngaten. Oh iya, setetek yo ngerti aku wong yo Iya, sinau Ra. nggon dalang yo Kok Pak De. setetek-setetek ki apa? Paham aku, aja sepelekake aku. Ya piye? Aja sepelekake aku. Sepelekake. Aja sepelekake. Setetek Aja aku udah biak-biak. mudeng kok sepelekake. Aku ya iso tetepan walaupun mung Setitik, setetek mboko setetek. Setitik boko setitik. Ora seteteke diboko. Niku Ya, Rek. maksud kula, nggih niku kula saged lah. Saged. Nggih. Ning gandeng wektune ora iso, Nggih. iki ya nyuwun pangapunten, kepeksa ora iso. Boten saged. Dilalah niku nggih kula mboten Natalan kalau wingi juga karena ibu sakit sama. Jadi emang waktunya sangat mepet sekali dan sangat mendadak. Pangapunten ingkang kathah karena yang utama walaupun kita punya pekerjaan banyak, walaupun kita menyukai seni, walaupun kita mencintai pekerjaan kita, tapi yang kita utamakan itu kasih sayang kita pada orang tua. Betul. Ya. iya, iki Iku patut nomor minangka contoh. siji. Kuwi sing marake awak dhewe iso rumaket anggone paseduluran dimulai dari rasa cinta kita nomor siji karo ibu. Betul. Nek wis seneng karo ibu, mencintai ibu bagaimana beliau melahirkan kita, kita sadar diri. Betul. Ojo nganti natoni perkataan kita, ojo nganti natoni ibu. Rasa. Ya. Seko awak dhewe menyayangi ibu, nanti kita bisa tuwuh rasa tresno awak dhewe karo bapak. Nek wis tresno karo bapak ibu, iso tresno karo sedulur kabeh. Sak keluarga besar Harjo Semito iki mergo saka awet mung rasa tresno karo wong tuwa. Iki. Ngono lho, ya to. Aku kaya Piye? omongan karo Elisa iki kaya omongan karo ahli jiwa. Iya. Kok kandhani mambu pesing kuwi mau kok Pade. Ini sangat luar biasa ya mergo kebijaksanaan saking Bu Sri sak keluarga satemah panjenengane tidak mempermasalahkan Mbak Nggih, Elisa. matur sembah Monggo nuwun kemawon ingkang bebas mawon menawi Mbak Elisa mangke kersa mayang nggih
Syukur ewadene mboten nggih mboten napa-napa. Ning kaya nggih tamba napa nggih kuciwa penggali keluarga besar Bu Sri jenengan raketang sak kemperangan ya mayang rene. Oh nggih, mungkin kula limbukan wonten mriku nggih mboten napa-napa kula siap. Heeh. Ning saurunge limbukan jenengan nembang sik sepisan. Oh nggih, wonten pamundutan menapa? Mboten, menika alhamdulillah Saking mboten wonten. streaming nggih mboten wonten. Mboten wonten, merdika panjenengan kagem keluarga besar Eyang Harjo Semito. Monggo merdika Mbak Elisa. Oh nggih. Sing petingan kanggomu, Nduk. Petingan apa? Kadung Tresno, Nah, Pak. kuwi, Oke, nggih. siap. Nggih, kadung tresna sak bawanipun Mbak Lisa. Siap. Adung tresno. Gareng kemeruh ora. Nggih. Darminto iki. Apa? Darminto. Oh iya. Nggih. Rina wangi dadi satemah loro Terima kasih. Niki mangke digarap ala warga laras. Jadi sepisanan langgam, kedua dangdut ning slow. Wah, cocok. Nggih. Mas Gareng sing jogeti, wah mat iki. Oh, oke. Lah iya. Monggo Mbak Lisa, yuk. Lamat wis katon tejane yen Pato
kadung tresna pamundutanipun Pak Sinten menika. Saking kulawarga nggih. Nggih. Kadung tresna. Wah iki multi talenan apa? Talenan sing dinggo rajang-rajang Maksudku iku iki talenan. serba bisa. Talenta. Talenta pade. Wah, wis. Lah ben ketok serba bisane, saiki Mbak Elisa ben dalang rene. Lah kowe ngopo? Lho, aku nyimpingi nang mburine. Golek dhek lali sing ngelekne sapa lek ora aku. Aku mbok iso ya lungguh ning burine. Lah iki intine lak ya supaya rena penggali Ibu Sri sak keluarga ngono lho. Tur ya supaya piyai kene ya do pirsa sejatine pancen si Elisa ki iso dalang. Wah, iya. Sak capet-capet. Ora mung apa? Sak capet-capet. Apa kuwi? Basa apa? Capet-capet. Capet-capet. Capet-capet kok capet-capet. Kene Mbak, ayo. Kono. Masih ada waktu iki lumayan setengah jam, Mbak. Ayo kene. Setengah jam. Iki wis ana iki. Apa kaya. Iki anu sing dikersakne ngono dadi pemain spanduk ngono kae dadi ben ora kecewa. Jan. Anu tulung iki sing dalang Elisa. Kowe isah-isah ning mburi ngono. Dinggelmu mlocot ki ora. Lah ku timbangane nganggur ngono lho. Nguyuh aku nguyuh. Ya Mbak kene Mbak. Ayo. Nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Mbak Elisa Orcaro Salaso. Nggih, persembahan untuk keluarga Bu Sri. Ya, Mbak, maju. Tak pasangke mike. Loh, sing yo aku no asistene kok yo sampean iki enek-enek ora. Walah. Iso sila ora? Lek ora iso tak silakne. Ayo kene. Suwi ra metu lho iki Yan. Eling-eling aku iki. Aku tak ora nyawang kok ya. Aku tak mau diprono kowe tak. Buka sila arepe pipis monggo lho pipis sik. Ayo. Gak aku ora nyawang. Ngono aku. Nggih. Dadi kesi kok ya sabar men ngono aku. Minta tolong ditarik. Ngapunten nggih Bu Kesi niki nggak bisa nali sendiri saya, jadi harus ditaliin. Oh, kowe upama bojoku. Iki aku sing ngono lho, karo bojoku wis diparut mesti wis. Kuwi lek bojoku iki sabar darono kok piyayene. Oh, sabar apa bojoku nyawang ngono wis mekrok. Iki Bu, iki lho si Elisa iki lho pada tak sawang komburi ngono kok ya ngen gulumburi wah jan. Anu ojo kendo, ojo kekencengen ya. Sing pas wae ojo kendo, ojo kekendonen, ojo kekencengen. Kendo ora parain teratap wah jan sengele le apik. Ojo kenceng-kenceng ya. Ojo kekencengen, ojo kendo-kendo. Nggih. Angine pas ya. Iki cempolone, iya. Ya, Cempolo. Mbak, semene cempolone. Ayo. Oh ya, penak iki nek. Pak, enak ya? Ya. Ya. Nyuwun sewu Pak Cahya. Dalem. Ana boto dirubung semut. Cakep. Sesuk-esuk Pak Cahya awas tak sampluk parut. Tak dukung. Saya ini kurang kenceng ya. Rumangsa Semut, rasane manis. Cakep. Nadyan kok sampluk parut mesti tak tangkis. Yeleh. Ana boto digecek-gecek. Cakep. Besok Pak Cahyo digecek-gecek. Nggih. Ya iki. Monggo, yo. Ya gandeng awak dhewe dadi limbuk cange. Iya, Mak. Iki kok kurang kenceng ya. Pak, aku nek kurang kenceng Kalau ora dipaku. Sik, sebentar sayang, sebentar. Ini Wah, harus dikencengin dikit. Ah, gitu. iki Jadi pancen biar- Elisa golek perkara. Iya. Yang kabeh ki sing penak kan. Kalau nggak enak tuh bilang gitu. Wah, iki Kesi wis. anu wae nganggo anu apa jenenge? Napa? Miki. Kesi wis. Ya, Kesi wis brebes kabeh lho iki. Elisa. Beda cagake beda. Do Elisa Cahayu. Nggih, Bu. Elingo karo Bu Kesi. Awakmu teko kene dadi bintang tamu Nggih. sejak Bu Kesi lho. Iki Bu Kesi leres sing Wis dikodawo. wis pas, Mbak Elisa, pas. Pan nah niki pas niki. ayo. Nah, Elisa. nek kenceng gini enak. Elisa ora iman-iman kowe Cahyo ki wis expired lho. Pade, iki ning kene aku dalang ya. Perbawa sesa manut aku. Oh, wis dadi dalang ya iki kok Lah iya no. Saiki kareng diam dulu. Oh, iya, Ini iya. limbuk cangik mau ngomong. Oh ya iki. Nduk. Iya, Mak. Iki awak dhewe sak loron dadi nyuli. Dadi limbuk karo cangik. Iya, bungah tanpa upama ya, Mak. Iya.
Ketiban sampur jane mono ak dhewe kon duet karo Ki Dalang Cahya Kuntadi ora dadi ngopo mak. Ning saiki awak dhewe nyuli raketang mung sedhela. Enake kepiye? Kaya burung ya. Hah? Ya wis apik terus. Aja gagas penonton. Penonton sok cangkeme elek. Heeh, seneng kaya ketiban apa Mbak Elisa? Hah? Seneng kaya ketiban apa mau? Ora krungu aku. Kaya ketiban apa sampur? Oh, sampur. Ya. Ketiban sampur. Awak dhewe kanugrahan iso lungguh ana ning bantale Ki Cahya Kuntadi kene. Wong lungguhe aku ora apa-apa lho kowe iki. Rasane piye nduk anget, Mak? Penak apa ora penak bul bantale empuk. Iki penak ya dhewe kepela yo ak dhewe tugas dadi dalang berarti matah bintang tamu gareng karo Cahya Kuntadi. Kingko iso rebutan karo Tatin. Kiak dhewe ngongkon Tatin ben maju, soalnya ket mau ngumbang-ngombe ya mak iya. Ayo Tin maju Tin iki wayahe maju diwehi lagu apa ta apa? Apa ya lagune manut karo kanca-kanca madang karo. Ora ana lagu kok judule manut. Oh iya, berarti nyaran apa no? Oh iya. Oh aku ngerti. Apa? Lagune nek madang kara biasane panas-panas sikile mlendung. Apa kuwi? Kae lho Medion kae lho. Oh. Apa kae? Panas-panas mlaku. Ah, panas-panas. Sing plendungi awakmu tak plendungi ora. Panas-panas mlaku, Mak. Ya nyun panas-panas mlaku kanca-kanca. Mbak Tatin, siap-siap maju ke depan. Sepur Argo Bromo segera diberangkatkan. Berarti numpak sepur ya, Mak. Iya ndak numpak sepur. Akeh usung mudik iki. Selamat malam Sugeng Dalu Mbak Tatinku sayang. Sugeng dalu Mbak Elisa Orcarus Alasu. Mak cangik ngono Mbak Limbo, wae. Mbak Limbo, Mbak Cangik. Gimana kabarnya Wilujeng? Alhamdulillah sehat. Sehat. Waras toh? Ya waras, masa ya ora waras. Oh iya. Rene mau numpak apa? numpak kendaraan. Numpak apa kendaraan? Mangkat jam piro? Mangkat jam 7. Oh, nah. Ngono kuwi. Apa? Nah. Pak De iki ngertos mboten kula wau ngomong napa kalian Mbak Tatin? Kowe ditakoni budalmu karo sapa? Lho. Oh niki mau. Budalmu rene karo sapa? Oh, aku karo bojoku. Bojomu nah. Bojomu nah. Bojoku Lho ta, beda Pak De, cobi Pak De nek jenengan sik tanyain. Bojomu isih enak. Kuwi lho, ngono kok ya ora krungu ta? Lah, kula kurang meneh ming bojomu. Lah iya, kuwi bojomu ki sik tegese sik berjalan normal ngono lho. Maksudnya niku ta? Heeh. Ya jek normal, Mbak
dalam. Oh iya syukur. Jare mobilmu lho. Heh? Jare mobilmu lho. Apa Pak De? Jare mobilmu Mobilmu wis lunas. Oh. Oh saiki bahasa Pak De yo ngerti ta. Dadi mobilmu ki tau kecemplung banyu, knalpotnya kena banyu. Ya lunas. Oh iya Alhamdulillah syukur. menika. Syukur. Berarti kowe mau karo bojomu numpak mobil lho. Eh? Berarti kowe mau karo bojomu numpak mobil njuk lho. Aku ora Pak De bojoku. terjemahke Pak De. Napa Pak De? Kowe ning jero mobil karo bojomu ki ngono. Ngono piye? Numpak ngono lho. Ya iya numpak wong sing nyopir bojoku lho. Lah iya, kowe karo bojomu numpak mobil. Lah kok ngono-ngono tangane maksudnya piye? Lho apa ngegas ya ora ngene. Lho nek nyopir kan ngene. Lho niki Ngegas, kok ngene iki ngene. membake sikile ngegas. Dadi karo bojomu ki ngono to. Nah, ngono lho, kok ngono ora paham lho. Aku mau ora ngono-ngono, sing ngono-ngono ming bojoku. Ngono lho. Heeh. Lah Pak De mau ngono-ngono apa ora? Ora aku padha lanange ke. Sak rombongan lanang kabeh. Maksudnya Pak De jek iso ngono-ngono apa ora? Ngono lho. Oh, ya aku ora ngono mergo sing ngono sopir. Oh, berarti Pak De wis ra iso. Ya kari delok mungsuhe sapa. Mungsuhe anyar ya tak ngonoke. Pak De sing ngarahke kaya kopilot maksudnya. Kae sing marane bingung kae lho. Lah ya ngene Aku ki mau ngetes lho Pak De. Apa lara mata Mau kok mbok tes? Ngetes, Maksudnya tuh kepekaan ngono lho. Ning kene ki kan keluarga, kabeh ki keluarga. Nek pancen keluarga sedulur ki ora sah dadak krungu komplit ki ngerti dong peka ngono lho. Aku ora melu-melu iki. Lah, Iki perange pia karo geplak ya iki. Kok piye karo geplak? Weton Yogya kabeh iki. Lah ya Mbak Elisa, kita kan Inggih. sama-sama dari Jogja ya. Iya. Kenapa bahasamu menjadi Loh, iki ngetes. Jare mono kowe mbiyen wis tau bodek. Kan tak tes meneh apa ya bodek tenan apa omong kurang peka ngono lho. Lah wong Pak Dewe langsung kedengeran langsung paham ngono. Kok Mbak Tati ora ngerti. Apa kok bodek ki apa? Bodek itu nggak bisa denger itu loh temennya. Oh sing obat kae obat flu kae Bu. Kayak bodrek. Bodrek itu. Lha iki Bodek. Dek nek muni budek ki ra iso. Artine bodek. Bodek. ngono lho. oh Nggak bisa denger. Oh, Rodo sudorungon. Oh bodek. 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 Budek. Heeh. Nek kita budek, nek dia bodek. Oh ngono, ya wis dimaklumi sing penting ae dhewe ngerti tegese. Aku tetep ora ngerti tegese. Lah aku Nek jan lho panjenengan kok iso ngerti? Ayo, wi bahasa ngendi jan? aku ya mau ngarang wae kok. Tak kira iki ya Ya ngono kuwi lho jenenge seniman iki wis sing penting peka ngerti karepe ngono ya Pak De. Oh ngono. Ngono wong bola-bali wis barengan iki kudune sempak antarane aku kowe mudeng. Kok nganggo Waduh. Kok sih Pak De, iki mau muni piye? Aku karo kula Aku jenengan Elisa Rotatin. Elisa, kudu Sempak. kok kudu sempak Pak De. Sik kudu ngono kuwi Pak De karo Ki Cahya nek awak dhewe du kuwi. Lah apa? Pampers. Ora lho maksudnya Pikiranmu apa? Sempak itu apa? Sempak itu Sempak terdiri itu- dari dua suku kata, semangat dan kompak. Nah, antarane Pak De Gareng, Rocky Cahyo cetha sempak. Lah Elisa Rotatin kuwi yo kudu sempak ngono lho. Dadi kita semua harus semangat dan kompak. Kok tak kira katok cilik ya lho. Tak kira katok cilik. Oto. Mbak Tatin iso apa ngucapake apa kanggo keluarga Pak Andreas Busri, Oke. keluarga Eyang Harjo Sumito. Sik sadurunge ngucap ki anake sapa mbok kon mulih kuwi. Iki Wong iki nonton ta. wayang kok sedan kotak kuwi. Iki engko arep tak sangoni 100 kok engko ngewangi aku. Ayo mbok kon melu rene wae kuwi mbangane nang kono. Ah, itu sekali tempo dadi bintang tamu ngono lho. Oh, engko bar iki. Aja cerewet semene iki engko sing bayari aku kabeh ngawut ya ora. Alah kowe Suara. bengi iki kowe karo aku kuwi melu kes. Melu Bukesi betul. Oh, padha andane. Ayo, Ayo Mbak matur. Tatin. Nggih.
Kagem keluarga Bu Sri kalian Pak Andreas mugi tansah pinaringan sehat nggih, lancar rezekine, mugi tansah apa jenenge? Apa lha apa? Kok aku dadi ngeblengkot sih. Mugi tansah pinaringan lancar rezekine, Rezeki. terus tansah Rukun. guyub rukun, bahagia mulya mboten enten apa Alangan sawiji setunggal napa. menapa ngenten nggih. Nggih. Aku nek kon ngomong karo kaya Elisa ora iso blep. Tur ya kowe iki ndongake wong iki ya percuma kowe ndongakno awakmu dhewe sik. Oh ya Mbah. Karena- Mbah. Babeh. Lah sama Aku meso aku lho Pak De, isih rada meso Aku lho. petuk tati nu tuwa men Mbah. lah ketok iki biyen ki kulite ki urung jengkerut-jengkerut ngene kok saiki wis Memang nek wis ngeluntong ngono to. biyen ki jek alus ngono lho jaman Aku ki- almarhum Pak Seno. Weton kraton. Dadi ora jarik tok sing tak wiru, kulit ya tak wiru. Oh ngono. Dadi ben komplit dadi sak Komplit. awake kabeh wironan. Aku kepethuk tati dadi tambah umur aku. Lah jenengan sakniki yuswa pinten Jal? Ora usah takon kok ndak mbok nyang. Kok dinyang sak menehi pira? Ora ya, ora. Tidak ada rahasia buat saya. Saya tahun depan 60. 60. Wis tuwek ya. Mulane kok dinimbah kok ora gelem. Lah aku urung duwe putu kok. Apa nek mbah iku kudu ndek putu? Meh duwe putu lho. Meh. Nek ciri khase wong diundang mbah ki yen wis duwe putu, sok yen putuku lahir undangan mbah. Oh, 60 tahun kok urung ndek putu ya. Loh, aku tertib kok. Tertib ta? Oh, berarti iki belum mbah. Ya sepurane nggih. Sapa jenenge Om? Ah, kuwi leh wang-wangun. Oh, Piye-piye walaupun lanjut usia, orang itu pengennya dianggap punya jiwa muda. Oh ngono. Jadi walaupun lanjut usia, itu pengennya dianggap berjiwa muda, tetap timur. Cah loro ki do arep rebutan warisanku waduh. Ya ora. Kene mbah kono jiwamu. Wis iki saiki kowe kudu diketoke kaprawiranmu mumpung kepethuk dalang wedokan kuwi. Kok dalang wedokan? Kok dalang wedokan? wedok. Iya dalang wedok ning ki cake kaya wong lanang dadi wedokan. Nah, Mergo dalang kok tetep sikape kudu kaya wong lanang. iya Wong bener. lanang. Nek dalang wedok iki malah penak apa luwih gampang apa luwih angel? Lho, Angel dalang wedok kuwi. Angele piye? Angele iki nggo nyabetke wayang kuwi ora seprigel karo dalang lanang. Ora iso? Ora iso seprigel dalang lanang. Mergane? Mergane iki delok ya. Lho. Nah, ana sing mengganjal. Nggon arep nyabetke iki ana sing marai ganjel kuwi lho, sing Tapi nek marake ra keprak iso. ya jek ngono. gene ora ana sing ganjel, sok meneh nandalang dilaminating. Kaya ana dalang laminating dulu ke Wong kari fotokopian. kabeh kari anu sing carane kepiye kok terganjal oleh situasi dan kondisi. Nah ya, Iya, dicoba. Elisa luar biasa apa-apa iso lho Pak. Iso wis Dalang iso, Iso. nyanyi iso, Nyinden nyinden oke. iso, Nabuh oke. nyopet ya oke. Nyop. Iki lho kancamu dhewe lho. Iki Mbak Tatin ana spesial permintaan lho iki. Napa? Mbak Tatin kudu gandrung Pak Cahyokun tadi. Ya ana permintaan tenan. Dadi sing gandrung kudu Mbak Tatin. Pak Cahyokun tadi carane iki pasif. Nah, sing aktif sing wedok. Nah, engko sing dadi embane Pak De Gareng. Aku ora mlebu aku. Lah piye? Ditonton wong akeh dadi ban. Lah kon dadi Loh, apa? Yo. Purbawaseso ki dalang lho, Ora, aku bebas dadi- dalang arep dadi kepiye aku kok. bendahara. Oh, bendaharane buka sibuk niki nganu nggih kula nyuwun izin nggih menika. Nggih wis siap kok. Mbak Tatin gandrung Pak Cahyokun tadi. Terus lakone apa? Lakone gandeng sing wedok sing gandrung berarti Mbak Tatin dadi suminten ngono. Kun, ayo kun. Kun. Kum cengelmu iki ora. Nah, Oh yo Sing aku. komplit ngono lho. aku- Cahyokun tadi Pak kanca. Cahyokun lah, lah, tadi lah, engko aku- dadi Mas Broto. Mesune karo Elisa kok ndungoke karo aku. Ayo. Ya. Oke. Biasane aku lek diperintah karo sapa-sapa iki emoh. Mal terus. Gandeng sing perintah iki wong ayu to, dadi aku gelem malian iki. Oh, ya. Pak.
Iya, sama-sama. Oke. Alah, Ini tenang aja. Ini cowoknya pasif. Jadi yang aktif nanti harus yang cewek. Nah, kok nek Mbak Tatin kurang aktif engko tak kritik engko dicomot karo Bu Kesi. Oh, dicomot wawas lunas kok. Oh, toh, kok aku urung. Iki piye posisi kula pripun iki? Oh, jenengan dados broto, mengke sik nganu sik ngoyak-oyak ben Mbak Tatin. Maksudnya kula linggo napa ngadeg? Oh lah. Ya ngadeg. Nah menika perbuatan penonton pripun Pak Cahyo menika jumeneng napa lenggahan mawon? Jumeneng nggih Pak. Wong lanang iki kudu ngadeg. Nggih, pangapunten Pak Cahyo. Siap, Menika nggih. panjenengan Mosok wedok. nggih. Ayo. Ayo to. Yo, turuk-turuk. Ngono-ngono. Jarweng jarwa. Pak De bareng nyiarin dulu ya Pak De. Ya. Yun, para rawuh. Gandeng pemainipun ketoprak namung kalih monggo kula aturi kundur mawon. Aja no. Nyiarke sing apik ngono lho. Nggih, dalu menika giaran ketoprak Cahya Kumala. Kanthi sesirah apa? Kanthi ira-iraan. Kairan. Nggih niku lakon apa? Suminten gandrung. Suminten gandrung. Suminten itu. Gandrung. Tok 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 Rok. Wah, sabar telo. Ngopo? Kekantem lampu lho. Ya polahmu kaya ngono kok ora. Ayo, Mak. Mas Brata. Kusik. Ndak sawang yen ora kleru kang dadi panyawangku. Iki kaya suminten sing mrepeki aku. Kula Den Mas Brata, kula menika sampun madosi panjenengan wonten pundi-pundi kemawon kok ya ketepune nang kene ngono lho. Bekasi ora sir pipis-pipis sik ngono lho ta? Den Mas, Kepiye kula suminten? menika madosi panjenengan ket wonten pundi to? Kusik Apa ya, kudune kowe lak ya ngerti karo tata krama. Lah napa to? Kowe iki wong wadon. Kudune pinter ndelikake wadine. Kenapa kok kowe wani gepok singgol kelawan aku, suminten? Lah kula menika sampun kapan saestu kalian panjenengan lho Den Mas? Banjur yen wis ketemu karo Mas Broto, apa sing bakal ndok tindakke ae? Kula pengen ngomong sethithik kalian panjenengan. Mara kage matura sing ndok karepake kepiye? Den Mas, menika wiranipun kok mboten sae kula benake to Den Mas. Sena. Iki ket momok totak totok iki ning ndi to Sing asale? entok sapa to sing entok? Asale ana totak totok. Kowe iki ra pinter sik Mbak. Sampeyan dadi Mas Broto dulu, tak ajari carane ngentong sing apik. Ma, aku Wis to. aku kadung anget ning kene kok. Ma. Wis to, ndah. Ben Oh, ngerti ya. carane ngentong. Sampeyan lak pemain wayang wong, Oh, rung ya. kulino ketoprak, ben ngerti kentongane Ya ketoprak. aku seneng lho. Kae wis mulai abang lho. Kesi wis mulai abang lho. Terus lho ya. Oh, ora bar iki terus biru kok dek engko. Masamu. Ayo, ayo. Lah kowe ganggu lek kowe ketoprak. Ora wis tak tonton. Tonton iki tonton tenan iki. Serius. Totok. Kowe ngerti ora bedane maling karo ketoprak? Kesuwen ya kuwi ya. Den Mas, Piye suminten? panjenengan menika mboten mangertos glagatipun kula. Glagat sing kepiye sing ndok karepake? Nek jenenge wong tresna menika rak nggih kados ngeten iki napa kados panjenengan mboten kraos atinipun panjenengan menika napa mboten kraos to Den Mas? Sing kok demek kene sing obah kok liyane. Den Mas. Kusik ngene. Suminten. Apa kira-kira kowe ora kulak pawardo adol pangrungu lamun to Den Mas Broto wis duwe pacangan? Saya tidak peduli. Gegantilan kemayune ora. Den Mas, kula Ketoprak saya tidak peduli. Mengko dhisik kok ngacung-ngacung terus to niki iki kula menika tresna saestu kalian panjenengan lho Den Mas. sing dadi mutiaraning uripku Kusik. Ah, Sing dadi arep nanti. Ngene kae lho. Jar. Oh, diare kok. kowe jane suminten apa copet bengak-bengok ora? Bosen to. Lah kula menika mbok panjenengan ora mesakake apa piye
Mung cempluk warsiah sing pinter ndongkel katresnan jati ingkang tumanem oning tumtuming jejantungku. Mula sing gedhe pangapuramu, katresnanmu kepeksa ndak tampik. Pik. Piye sapa? Ndak tolak tegese. Sapa mau jenenge? Sapa mau jenenge? Cempluk. Cempluk warsiah. Cempluk warsiah? Heeh. Konen rene. Iki kowe ora ngerti sing jenenge cempluk warsiah? Durung. Kae, cempluk warsiah ya iki. Lah, mburine iki ingon-ingone. Aduh, kowe biyongku biyong. Rene ta biyong. Terus. Lah, ya. Biyong, Apa? biyong ngene iki lho, aku ki tresno karo Den Mas Broto ning kok Den Mas Broto kaya sia-sia karo aku, mbok aku njaluk tulung iki kok di apa ki jenenge dipernahke atine apa dipernahke ben Berat. seneng karo aku ngono lho. Aja engko nek kowe engko nolak, kowe kok engko ki aja nganti nek Broto wi nolak, kok nek nolak aku sakit. Sakit kok nek aku sakit. Wis omong dhewe kono. Lagi. Wong berat. Kok berat? Berat to? Oh, berat. Kowe sapa? Destontenmu. Kok ana pawongan cat katon cat ora ki sapa? Iki Demit. ketoprak ra metu demit. Kok kowe tega? Ora nampa tresnane. Sapa jenengmu? Cuwitan. Suminten. Apa kowe pancen tega? Mlatra, Mbak. Ketok. Apa kowe ora eman nyawang ayune Suminten? Katresnan kuwi kanugrahan saka Gusti kang nyipta jagat sing menungsa ora bisa nampik sarta milih. Pilih aku ya mung cempluk warsiah, parandene Suminten babar pisan ora ngrengga jroning batinku. Oh ngono to? Pancen. Ngono. Ya, Ya wis. ora tanggung jawab. Lah wong Den bener. Mas, jenenge Tresna kuwi jalaran saka kulino lho. Tresna kuwi jalaran saka kulino. Bener. Nen kok kula nek apa jenengan dipun tolak, jenengan bakal kualat. Kok kualat? Biyong rene ta? Kok dadi kowe iki ora iso iki lho, iki kenapa kok dadi anu terus iki? Iki lho. Lah yen kowe pancen tresna karo aku napa dadak lantaran biyong iki? Panjenengan ora manut karo aku. kok. Mongko biyong iki lak ya ora tanggung jawab. Lah iki Biyong iki ora tanggung jawab. Kudune iki pinter nyimpen wadine wong wadon. Parandene kok kaya ngono. Biyong. Iki lakone pembantaian apa piye? Maksudnya mbak aku ditebungke ben nganti dadi ngono lho. Broto. Piye? Welas ana anakku, Broto. Welas kepiye sing tuk karepake? Ora ketang ngomong sedina. Dadi bojone Aja sedina 5 menit bae aku terima. 5 menit yen pancen ora enak balekno. Kok ngono ta? Oh, ya iso kaya 5 ngono. menit andum katresnan ngono lho. Andung katresnan. Ora bisa. Katresnan iki dudu barang lelemeran. Ning kuwi sipate suci. Ora kena kanggo dolanan. Bener. Aja ngono, ning aku tresno tenanan kok nek jenenge nampik wong wedok, engko bakal ditampik genti ngono cepet-cepet. Broto. Brat. Kok Broto. berat? Berat? Kamu mau enggak? Toh. Tompo to to. Ora bisa. Ora ketang mung sakedheping netra toponen anakku. Loh. Kowe iki dapuk dadi sapa jare emban kok wong tuane si Suminten? Kuwi adopsi. Toprak adopsi. Lah wong iki boke ngono lho. Aku iki boke Den Mas Suminten. Broto. Nek pancen kowe tresno karo jenenge sing ceplok warsiah konen rene. Pratane cempluk warsiah monggo Bu Kesi Rahayu tok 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 tok. Monggo Bu Kesi. Tok tok tok. Kok malah aku sing dadi cempluk. Ora iso. Iki ora. Ayo Bu. Oh yang karo iki aku. Bu Kesi dados cempluk nggih niki penonton nggih. Aku metu saka anggota ketoprakku. Tidak bisa. Ini gara-gara rumah tanggaku hancur karena kamu. Eh, Memangnya yang bisa dalang cuman kamu. oh, Sana,
kamu jadi cempluk. Tepuk tangan untuk Bu Kesi. Wah, tidak estu niki Bu Kesi akan menjadi dalang. Siap. Tintingane 6. Wayange dibubarke tenanan iki. Oh. Masane sing iso dalang wong kowe iki. Kuwi lek jejeg keprak buanter mau ning omah bagane jejekin dasku kok. Gandane kang sekar kadung. Tepuk tangan para lega. Lawan kembang-kembang menur. Bagi iki dalange akeh men. Arum ora usah nganggo iki. Moh aku kuwi tipakmu, moh. Winar lan ayat-ayat tayan kanthi kusum mangambar waraku sing dupa kanggo melon kelon kati mega lir membo Bathara. Piye coba? Wah, Masa luar sing biasa. dalang kok Elisa tok? Sayangku, Masane luar kok biasa. nggak bisa? Aku malah lagi ngerti sampean iso ndalang apike kaya Iso iki mengkono. lho diteruske lek serpak ayo. Nandani lawang to. Lihat langening kalanggian aglar panda moncar ayo. Sing marahi sapa iki? Sanjis, ayo sangan. Sampean bae kaya pinter men to. Gak usah ditepoki. Ora usah ditepoki. Kok apik aku ora tau sakit. Sakit Elisa mbok lem-lem mbok pangku. Pangku aku wis 2 minggu ra mbok kapak-kapake nang omah. Aku ra melu masane. Iki gara-gara gareng iki lho, gareng iki lho. Nek kene ketemu Elisa aku gak digawe. Apa kuwi? Apa kuwi? Aku janjan Aku yo pinter sing ndalang. tukang Aku yo ngobong. pinter ndalang. Iya aku percaya, aku perkara awakmu percaya. Apa kuwi? Aja meneh kok dalang ngremus bojo kowe iso. Ya wis tak ngapura. Ning aku sayang sik. Wah, Dicium. yen pancen kowe ora gelem, kene tak wakili. Aja Dicium nang tinimbang ngarepe Elisa. timbang diwakili gareng tak cium ora apa-apa. Matur Ayo, suwun, ngapunten, sapa? Bu Sri. Sapa sinjen sing nesu sapa? Kene. Kok jek arep nganesi, Dek? Sudah. Ini cuman fragmen saja. Nyuwun sewu Bu Sri, Pak Andreas namun geguyonan. Ning aku asline ya iso ndalang aja mung Arisa tok sing mbok konok-konokke. Ya lek anu iso ndalang gawe grup dhewe kono apa piye kono. Sudah, aku duduk lagi. Ayo, Sa. Lanjut. Luar biasa. Saya sok guyon jenenge geguyon ya kaya ngene iki. Ketoprak bar ki. Garo. Balike separuh. Aku bayare penuh Wah, jan iki pancen yen iki kowe ora tanggung-tanggung. Elisa Tatin ki wis digodhog rampuk paribasane. Heeh, diplites ora iso mati. Ora iso mati. Wis ana wae kepinterane sing kudu ditokke. Mula mumpung iki ditimbali Bu Sri ning tlatah kene ditanjakke. Iya, genah. Ayo apa? Aja meneh kok kon nembang kon joget kon ketoprak kon usung-usung gamelan ki lho iso. Ora iso, ora iso. Wah iya. Kon gendong Pak Dre ya iso. Pilih gendong arep pamburi kene. Ya. Oh. Ya. Ayo kanca-kanca yoga bubuk sik ya. Kuwi Mbak Tatin kon nembang ngono lho. Nembang ki. Niki ngaturaken lagu Banyuwangen menika pamendutan. Oh, nggih. Apa lagune napa niku? Gerajakan. Oke, gerajakan. Monggo dipun aturaken lajeng kemawon. Ya nderek mawon. Oh. Monggo dipun aturaken gerajakan Banyuwangi. Yo, dados.
biasa nggih. Terima kasih Mbak Lisa, Mbak Tatin, Pak D Gareng. Nggih. Mangke kalajengaken wonten ing goro-goro. Nggih. Iki sing perang. Nyuwun idi palilah dumateng Bu Sri sak keluarga Pak Andreas. Mumpung anak kula ingkang barep si gelar pamayang menika libur anggenipun sekolah. Mangke mboten ketang sak kemperangan kajengipun perang gagal. Wah iya generasimu. Kapan bocah iki bisa tampil yen ora entuk apa ki wektu kanggo pentas kaya bengi iki. Oh ngono ya, Mak. Ya ngestake dawuh Biyung. Ya nduk rerakit mbacutne gelare cerita. Monggo tak dherekake. Wor-worahan pengaraning ngajure